warahmatullahi wabarakatuh. Sehat. Bolo dhewe duwe gawe. Diramek-ramekno niki rencanane mungkin buyare jam 09.00 esuk. Lho, ambek bongkar terop bareng niku lho. Prawan mlatheng pinter-pinter nek nonton ludruk. Sendepel ndok pager. Dipepet arek lanang gayane gemeter bareng krasa enak kok kier-kier. Ojo mangkelan iku cuma guyonan. Buah blembeng, buah salak, wajahe glowing, sikile mangkak. Pinara ingkang skeco mirsani, karya baru mojo kerto. Aku nendelok perkembangane zaman pancen akeh riwayat lan ana kalane genting, ana kalane aman, iku pancen kodrate apa maneh aku nendelok siaran ana TV saiki terjadi perang ndok luar negeri. Ya cuma perang fisik tapi uga perang ekonomi, mulane rakyate akeh mati. Mulane dolar kabeh ayo padha disyukuri nek kita urip ana bumi dhewe. Rakyate rukun-rukun, tanahe kemari palo jinawe.
sebelah komantene longgo kuwadene api akeh lampune kemantene seneng atine mergo wis keturutan kekarepane dungane kemanten anyar muga-muga tamune nang cepet buyar kemantene kesusu mlebu nang kamar mlebu kamar atine deg-degan mlebu kamar bareng wong loro sebab saiki wis dadi bojo krusak-krusak buka sarung dikira kadung tibake isine sosis karo pentole bakso kadone kliru sarunge sing dibuka lah bengi iki kula ngramekno kajate kanca dhewe Cak Bardi kalian Yu Ulfa nggih Yu Siti enten sing jenenge komplite Siti nek celukane Yu Ulfa nggih Bu bengi niki kajate mantu sing dimantokno Mbak Agustin melawan kok kaya bal-balan jere mendapatkan sang Arjuna kekasih hati Mas Egi. Saya wakil dari teman-teman Lodro Karya Baru mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga rukun dan berbahagia. Lan kula pesen kanggene Cak Bardi kalian Yu Ulfa nempun jam 2 bengi mungkin kemanten pun mlebu kamar Cak Bardi dilarang ndengke. Lho soalnya kamare kemanten lawange ana tulisane harap tenang ada Eptanas. Kula nek enten kemanten anyar ngeten iki aduh, kula nek eling sik mau wangkel ambek maratuwa. Lah ya napa jenenge kemanten anyar? Lah seneng-senenge ya. Malam pertama bojo kula niku turu gembul mbokne. Lah kula ora gak iso lapo-lapo. Ya Dek, gak apa-apa kon malam pertama turu gembul mbokmu, malam kedua tak ancam. Esok jamu ndoke banyak telu. Siap-siap wis. Jam 09.00 bengi bojo tak rebono kamar bleng. Lawang tak tutup jegret. Dadak maratuwa lanang ambek wedok mlungker enten mriku. Wis gagal maneh. Cuma kula sadar wong omahe maratuwa niku kamare mek siji. Ya apa gak diganggu maratuwa? Awan tak tukokno triplek. Kamar tak singget. Kamare maratuwa dhewe kula dhewe iki baru aman. Bareng wis kamar dadi jam 09.00 bengi bojo tak lebokno kamar bleng. Lawang tak tutup jegret lho lali gasak slot. Bareng wis katene wayahe lah kok lawang dibuka maratuwa lanang dlodak lampu peteng dipadangi biar terus ngomong lole konle nggih Pak ya wis kono tak le wong aku ya mari mbek makmu kok ya mari salat tahajud ndongaken supados rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados Mbak Agustin kali Mas Egi. Lah kula pesen Mas Egi sampean iki saniki pun mboten izin pun enten tanggung jawab mulane napa-napa lunga pamit nang wong wedok niku sing penting saling treat and give saling pengertian wong lanang salah wong wedok ngelingno wong wedok salah wong lanang wajib ngelingno mugi-mugi dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah besok sampai kaki-kaki lan nini Allahumma amin.
Sih, iki lah gamelan ya. Musik pentatonis, saiki musik diatonis. Tak nyanyi aku. Sembarang nyambut kawin niku di samping nyambut kawin pun sampai lali ndonga. Wong nyambut kawin ku padha karo wong berjuang demi rumah tangga, tapi pun lali ndonga. Perjuangan dan doa. Tak coba ini. Biasa kompetisi. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Manis rasanya gula, pahit rasanya empedu. Sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Yo! Karya baru penuh dengan inovasi. Alhamdulillah, ono musike. Berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah, juga dengan kebesaran jiwa. Nang kali disupit yuyu, ono getek momot kayu. Mula nekate rabi, gak perlu sing ayu, senajan elek pokok ilmu. Jero sumur ngombe jamu campur kencur kaca gagu ae boleh lali aku stop wis disawer kanca dhewe. Oh boleh lali aku. Gak mlebu menoyo. Ore wang be. Ah saiki ganti gamelan maneh ta. Pegel. Iki permintaan. Garingan ah. Ya wis mangan sene ya. Ceritane wayang Ramayana negara ngalengkoti raja ratu buta Rawana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedet
Gurine Gus Wahid iki. Keturutan saiki dadi kaji. Amal jariah tambah suwe cok nganti lali. Wong fakir miskin ayo padha diurusi. Ono langgar masjid sing rusak ayo padha ditangani. Pawak kawel Gus. Ala apa pegel aja pegel aku beno. Temen aku iku kaji seneng amal, Pak. Lho ya amal lah. Temenan. Lho wong aku kok ya nek kajimu. Lho apa? Wong kon ya gak tau nalanggar, nek kenduranan tok teko. Kaji goblok. Lah kok lah ya kaji. Lah ya padha gobloke. Lah disyukuri lah. Nyambut gawe ning Lodrok iso ibadah haji. Ibadah haji. Disyukuri. Syukuri ya iya. Awak sehat. Awak sehat. Awak dhewe ku pergo Lodrok kaya ngene iki iso ibadah haji. Disyukuri. Iya. Mulane awak dhewe nek wong ngomong iku kalau rek Jonet ambek Agus iku. Iya. Kok lho kaji soke. Iya mergo sokongane wong akeh lho. Ditanggap, dilompokno dhuwit, awak sehat. Awak sehat. Oleh panggilan teko Allah nang tanah suci gak budal kerasa. Sing penting nah iya. seger wae. Seger waras. Kon iki lak Jumat sih. Wis aku takon nek kon kaji kon ya. Iya. Iya takono padha kajine kok. Ayo, sakarepmu Gus. Kon iso artine alif ba tak sak jim iso. Wong aku gak iso. Lah ya takon sangrewele kambemu. Awas kone gak iso kon. Ayo. Apa sih tak terangno? Yo terangno mangudan saiki terang jane. Iya. Alif iku apa? Alif iku apa? Alif ya mesitu. Kon tumun alif loro. Artine? Yo artine lah kon apa kon yo? Ayo nek ngono kan yo kaji goblok. Kon ya goblok. Lah ya padha gobloke. Tak terangno. Terangno. Alif. Alif hurufe kan kenceng. Kenceng. Iku artine Allah. Allah. Alif Allah. Allah. Iya. Mari ngono. Mulane wong biyen, kon ya kaya ngono ya, sing dhuwur mosok trimo. Alif Allah. Allah iku mek siji. Mek siji, ya. Mari alif banyak-banyaklah ibadah sebelum kamu mati. Itu mari taatilah perintah-perintah Allah, jauhilah larangan-larangan Allah. Oh, itu tak ya. Salat 5 waktu ojo sampai kok tinggalno. Senajan kon repot kaya apa. Terus jimpe remati. Wong salat iku gak duwe. Soale apa gerake wong salat iku padha karo senam. Terus hak mati ku hak. Manggon ana alam kubur iku ya hak. Mari hak. Kok akeh temen takonmu. Aku njerano sampe iya lah bingung. Kon iki nang Jumatan kan? Jumatan. Umpamane kon Jumatan. Budal Jumatan bojomu ngomong. Cajone sapine ocul. Kon langsung Jumatan apa nguber sapimu? Lho. Ayo. Ya nguber sapi iku, Gus. Berarti kon gak Jumatan. Ya iya. Wong lanang iku nek ping 3 gak Jumatan iku dosa. Lho. Ayo. Iya. Kon budal Jumatan. Cajone sapine ocul. Ayo kon nguber sapi apa Jumatan? Ya nguber sapi goblok. Nguber sapi. Gak Jumatan. Lho gak. Apa nek sapi ku ilang kok jeneng nglironi? Goblok masih kon. Lah apa? Dina semua kon nang masjid Jumatan. Cuman bojomu mbongo, Mas Agus mulia sapi muncul. Sik coba ya apa kon? Aku ya tetep langsung Jumatan. Lah sapimu? Lho, sapa sing duwe sapi wong gak duwe? Wong aku gak duwe sapi kok. Aku gak duwe sapi. Wong ngene ku wis urunan kok kon. Terbang sidor. Net. Apa? Kon jare ngedekno terbang jidor. Iya Samro. Apa jenenge? Terbang Jidori teko Arab Saudi. Arab Saudi. Kon aja ngeyel kon lho, Arab Saudi. Lha Saudi malu nek tuku bakso tak takon di urung dina kenan di kon nang Arab. Arab.
Saudi. Iya, Saudi. Ayo. Berarti kon niku anak buahmu wis akeh. Lho, aja akeh-akeh, cukup wong loro ae. Masa tanggapane suwung iki 16 juta wong loro, Gus. Wong loro tok 16 juta. 16 juta, nah lemreman geceke piro 50. Jadi tanggapan terbang jidor Ya itu loro 16 juta. 16 juta. 8 juta jam lho. Iku tanggapan nang ndi? Nang Irak. Yo gak nang kene. Sing penting iku gak bayarane. Gak bayarane. Sing penting iku melestarikan. Melestarikan, iya ya. Apa maneh iku kesenian sing religi. Iya. Oh, iya. Ya apa nih? Yo ngene iki lho. Kon sing nabu terbang. Iya. Nah, ya aku sing nabu jidor. Heeh. Dadan Trong. Durya ngono. Ngono. Yo saiki jidore tak cacake. Iya. Tak tabuhe. Apa rek? Tabuhe jidore tak tabuh rek. Kono udah bladok kae kono. Kon niku wong wayahe mangan lho arek-arek kon niku bapak sih. Bapak-bapane. Kon karo iku lho, nek ana-ana do mangan arek. Sing adang pegel goblok. Kon jabati duwe gawe iku wis kanggo ngurmati kanca-kanca. Iya kok budal sore tok, budalke jam 09.00. Mangane ping 4. Goblok. Tabun kono jajale. Tabuh jidore. Kaji moro tak jelok kok. Ketara temene wareg iki. Tepak to. Iya tahu. Omahe aku ngene kancane iki. Lho kali itu ae, Bu. Ayo. Oh, kere. Kok boleh ngono sini? Apa tabuhe merucut. Wis. Dadan kon sing selawatan, sing iki ngebut terbang. Aku sing jedor. Trang. Lah kon kok mlaku ya apa sih kon niku? Kok mblangan? Sing salah mosok sing nabuh. Sing salah sing ndele jidor. Lah kok sing salah sing ndelek jidor? Napa ndele jidor gak ditaleni? Waktu tak tabuh blarah nang tandur-tandur jadong iki. Oh, tangan ono sing siset. Siset. Wis. Trang. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli. Lah kok nabomu mek ngene ya kan? Kon sore selawatan warang-arang. Napa jidor durung katok. Bareng jam 2 sama banter kawat nabut tak cek kogel. Aku sing selawatan kaji. Aku sing nabut jidor. Kewaji selawatan gak enak balawas. Gak kaya aku ae. Ya apa kaitane bis? Salatullah, selawatan. Wong kabeh kene diburu, aku wis diburu mudin goblok. Salatullah salamullah ala la ilaha illallah. Nah, kesini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Kok iso? Kon yamene katono sopo, kon wong kene budalane ani bacok kok jebul kok kok. Iki jek petang goblok. Kaji goblok nyengkut. Oh, Kon
nek nabuh jidor iki ana iramane. Nek gak iso nabuh jidor takone nggone Pak Ustad. Takono nggone Pak Mudin. Cek iso. Sorry. Ya mene dijono sobo iki matamu ngono. Goblok iku. Rada arang tete. Ya. Sama mengkis aku ya, Mas. Sholatullah salam ya bongko mari Gus ala rasul ya kan melu galek-galek kan sholatullah Kan iki njaluk ya apa sih, Nek? Kok cik goblok, keselawatan gawe nabuh jidor gak entos. Kurang kerep. Ngomong ah. Sholatullah salam Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Wallahu Akbar. Allahu Akbar. Wal Apa kan iku? Kok mangkel mbak aku? jengkel aku. Mari dulu sobo saya tak Wong jenenge wong Kimu Masare tarungono iso selawatan koyo ngurek. Apa sih, Gri? Ijek masjid rek. Saiki belajar sing samro-samro qasidah ngene iki apa? Oh. Sing ana musike bareng iya. dikolaborasi Lah ngono. mangkane iku sing ngene kok. Indung kepala indung hujan diudite sini mendung anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki kesandung lho ngono lho nyanyi patayat iki bawian dinyanyi maneh aja ngono kaya aku ngene ae wis rungokno Kemis lagi ayo budal ngaji nangking atas isine kitab suci bareng-bareng nanti biki lunggu jejer diuruk ngaji ya ngono sih dina Jumat ayo padha salat yen salate aja sampe telat kajaran 17 derajat kanggo sanguning akhirat iso aku lho aduh keminter Nyatane iso kok. iya krungu atan budal nang langgar kalung sut pasar lan kopiah beber sajata langsung sembayang ganjarane malimpah-limpah kancawe ya ning akhirat ora ana soto babat ning akhirat ora ana es abukat ning akhirat ora ana rokok adat wong sing ngono gotone molek kaya tau mate kemeruh Wong lagu ae. Dolor-dolor ayo nyawi
illallah Muhammadur Rasulullah. Sampeyan sekseni dulur niku geblake mbokne Agus. Kon niku Kri. Agus. Kon tuku genteng kok gawe apa? Toko genteng tak gawe omah. Omah gedene omahe sapa? Omah gede omahe cabat. Badi langsung munggane mbelaku 1 juta. Prekedet. Kon gawe garasi kok gawe apa? Garasi tak gawe wadah motor. Montor gedene montore sapa? Motor gede motore cabat. Sing wedok cincin-cincin. Kate nembel. 3 pipis. Kon tuku kurungan kok gawe apa? Toko kurungan gawe wadah manuk. Manuk gedene manuke sapa? Sopene sik. Manuk gede manuke sapa? Kan iku sopene sik. Berpikir dulu. Manuk gede manuke sapa? Nek manuk gede manuk putih. Kok niku wong jenenge wong selawatan. Ya Gus. Selawatan iku ya ditata. Ngono lho. Ya. Sepine sira gak ana wong balas ngene. Kono blas. Kok sampeyan kae jare kono wong blas iki. Lho, sampeyan iki wong ta? Tutupe korean. Lah kok elek? Ya ampun ta saiki rek. Rambut nayen. Soale kudanan. Lho ya gak ana yen iki jenenge model. Yo yo rambut iku diwarna kaya ngene. Lho an rambutnya iki kaya apa? Yo. Rusak rambutnya rusane titik. Gus, arek gak nyono-nyono. Apa nek? Masih rambutnya kaya ngene, potongane kaya ngene. Arek iki sogeh. Soge temen ta nek? Lho, duwe pabrik. Pabrik apa? Susu. Ndi? Lah iki loro. Lambemu. Sampeyan iki aja sombong coba wong aku lek jek urip. Sombong ya apa sih cak lanang? Mangan ae. Paling manganmu iku apa, Mbak? Lho ya mangan sego, Cak. Sampeyan iku aja kurang ajar ngono. Sampeyan iku yang ngono kurang ajar. Wong rupane elek, kok wani-wani koyo ngono. Aku iki wong wedok, Cak, aja digawe sembarangan. Nek sampeyan kurang ajar tak. Awas sampeyan. Iki pisan wis rupane koyo nyambe. Ireng, hongkreng. Kurang ajar ambek wong wedok. Deloken kan kurang ajar ambek aku. Ya apa sira? Gus. Si iki Gus aku ora lapangan bedok. Aku lak sedih sing. Sorry, Mbak. Sorry. Sepurane ayo, sepurane. Mulane sampeyan niku teko-teko iku ana wong iku ya kenalan. Kenalan. Uluk salam. Lah apa sih ada kenal-kenalan barang? Kaya terkenal loh. Emang kamu siapa? Ya jaman-jaman kenalan. Paling kon niku ya. Paling kon niku siaran niku paling terkenal iku nduk radio. Nduk televisi. Jone iki lho. Delok. Wis disiarno nduk corong masjid. Oh, bongko goblok. Kulo aja ndungane kancane kok lho. Kok tak patani dhewe kok, Juk. Mahir. Paling manganmu apa? Paling manganmu apa? Soto. Rawon. Delon jone. Damen. Pengen tak keboro bongko ya kowe. Apa sampai niku? Golek-golek. Net. Sabar. Kenalan iku sing halus. Wong iki arek. Kan iku lha apa sih? Meneng ae aku kadung merangsang aku iki. Arek iki gendeng arek iki. Aku nek arek wedok ayu wis gak wis suwen. Meneng ae kon iki rono. Kan iku ngapur kan iku. Meneng ae
ajane tak iku. Kok wani sampean? Kok kurang ajar sampean? Ya ini sih. Ayo ngomong ambungan. Apa? Ayo ambungan. Rambut dijewit susu korek. Dijewit susu masa gak wani beno. Jirit. Balas. Ayo balas. Ayo balas. Lagi. Balas ta. Kak. Gak mau. Apa? Mau ono Rika. Ayo, nek ato kowe. Wis. Ini Gus, coba-coba. Ate apa sih kon? Tadi Gus. Apa sih sampean cak rupane kok koyo ngono nang aku? Lho ngene lho rek mulane aku nggodho pen iku mengawak dhewe di rumangsa seneng, di rumangsa tresna. Sampean. Ya iya nek awakmu gelem ayo saiki. Nang ndi? Ono iso salon. Jadi kamu itu sekarang itu bareng ro arek iki kamu hatimu menyatakan cinta. Menyatakan cinta. Ya iki jenenge cinta kilat. Ketemu Langsung. Duer iya ngene. Langsung kewer ngene. Lho isi apa iki rek? Ya. Gus apa? Gowo pempes e. iso kon. Cok ngono lah jare sampean seneng aku tapi lambe Nek pancen kon iku seneng ya apa mestine. Cinta itu CINTA. C ceria I indah namun T tetap abadi. Abadi. Orang sudah menyatakan cinta, Cinta, iya. itu ya apa dari hati ke hati berpadu jadi satu. Satu. Terciptalah cinta yang murni. Ya kaya kemanten iku mau. Cinta harus disertai ciuman. Ciuman. Cinta tanpa ciuman ibaratnya malam tak berbintang, sayur tanpa garam, wong becak. Gak suwalan. Kacokan. Wis, Wis. Mentah sampean iku seneng aku. Iya wis. Yakin? Yakin sumpah iki lho rek. kon mantep ta. Mantep tok wis pokoke aku nek ndelok awakmu masyaallah temen. Temen ta. Walai gini. Nek sampean seneng aku ya nang paranono nang omahku lho. Nah. Aku ya gak pamer ya. Koncoku iki anake wong sugih. Soge. Soge. Montore papat, Papat plastik matamu ah. tuku nduk tanggapan winginane. Nukono Raisa goblok. Mari tuku tanah nggone porong. Porong. Pirang hektar nek? Rong kresek. Lho kaya apa? Dinandur kembang. Wis terserah konet, Mbok. Iya. Iya ta sampean gelem ta marani nang omahku. Iya lho mau nggon ndira aku karo. Walah, omahku di Jalan Kamboja. Oh, Jalan Kamboja. Sinet. Kuburan iku ta? Ya, Kok kayak kuburan? Jalan jalan itu Kamboja. macam-macam. Ono Melati, ono Kenongo. Nah iki jalan Kamboja. Jalan Kamboja. Nomor 4. Sampeyan goleki omahe Pak Tumpuk. Omae? Pak Tumpuk. Bapakmu jenenge Tumpuk. Lho, Gus, anake Yayu bapakne ditumpuk. wong jeneng masih biyen iku ono glendang. Ono glendang, glondong. Ono papuan. Jenenge wong biyen iku Macem-macem. laire Rebo ya dijenengno Rebo. Hari kemis. ya kemis. Iya, ya ngemis barang ngono. Oh iya, Dodok omahe. Pak Tumpuk. Oh, jelas toh? Jelas kan? Iya. Wis aku kutenteni nang omah kono. Iya. Tapi aja suwe-suwe lho, Cak. Bak. Nek sampean suwe-suwe aku golek liyane. Oh iya, aja ora. Aja. Nek sampean suwe, Aja. kowe joko yo. Lah, ya tak tak tak. Ngono sih Yo sampean. Pak, yo. Kalau kasar-kasar. Pak, segera. Cepet ya. Ya. Tenteni lho ya. Iya. Nang omah lho ya. Iya. Wis nang ngono aku ya tak balik. Iya. Nah, ya ngono. Ngono. Ini orang menyatakan cinta. Seneng karo cinta wis iki. Gak ketang. Kok ini golek duit ta? Sing goleki dhuwit sapa? Lah iku Watel kok. ngomong isi sini ae kon iku. Gus, coba ayo. Aku iki dadi kancamu isinet. Apaan? Lho yo ngene lah, Cak, wong lanang iku. Piro iku? 200. Oh, tibake sik jangkep e. Lho, aku kemarin kok ngitung tak ngono ta? Terus karepmu Ya bae disangane aku. jagane arisan goblok. Walah, tibane ya padha pahit. Jagane arisan kok seneng cowok. Iya. Wis kok jadi. Ya wis nek ngono aku mulai ya, Cak. Kok Iya. nang Paranono. Ya sudah Dadah. malam. Dah. Tuba. Halo, dah. Halo, dah tak mampuk ya. Net.
Aku heran kok duwe cekelan opo nek arek kok iso terus Langsung seneng karo peno ya apa? Terus arek gelem iku ya opo? Wong jonet kok. Oh iya. Mangane opo ya. Sing penting pokoke awak dhewe oleh arek iku ya. Iya. Jujuk omahe nggone Pak Tumpuk. Kono aja mulih. Iya. Awakmu aja mulih. Iya. Ayo melok aku. Ering-ering. Yo. Ditinggal wong wedok mulai nang jaman Jepang. Iki lho jaman kelanggengan. Ditinggali anak loro ae lho kok iso gak padha. Situ ayune gak nyadat. Sak daerah Melaten lho ayu ndeweni. Bareng situ iso kaya garangan anggrem. Alah biyen bojoku nyidam apa tipe sembarep iku. Tapi wong jene anak, abot kaya apa tetep tak ramut. Sebab anak iku nggawa rejeki dhewe-dhewe. Enggak ngene ketesuk manuk perenjak iku lho. Kuapek nyamber-nyamber jarine wong biyen. Nek ana manuk perenjak nyamber-nyamber iku bakal ketekan dayong. Muga-muga ae dayong nggawa duwe lah nek dayong nagih ya berbahaya. Bangun. Mangga. Gelas arek Mlaten iki mang rek. Ya opo? Kok mendayoh kaya Nuwun. Mangga. Mangga. Kon mendayoh kok celah-celah lho. Kon kate mendayoh ta nolong kon. Monggo sampean lenggah. Wali tak kula niki. Kliru nggih sampean mriki. Kula sing mriki. Monggo sampean lenggah. Gak ngono iku wali. Lah ngene ngono mriki ra ngono sampean. Tuh. Maksudku gak ngono. Maksud sampean yen napa sih maksude niku lho? Lah nggih kula nuwun monggo. Lah nggih monggo sampean lenggah. Aku kedayoan kok tambah goblok ngene iki. Sing ngomong pinarak ngono menemben iku aku. Dede kula ta. Dudu. Pinarak. Wadang nggih. Wadang nggih. Nggih, paling iki dolek utangan. Delok model wis iki. Lha sampean pun ngarani kula mates utangan. Babeke. Lah napa nggih mboten? Ora aku mari panen kon. Kula mriki wau enten damele. Nek karo gawene lapo kon rene? Lah ya mrene aku ana gawene. Oh, ana gawene. Gawene apa? Aku eling-eling iku lho ditangisi kanca. Ditangisi kanca. Lah kancamu kok gembeng? Hah? Kancamu kok gembeng? Matur suwun, Dek.
Gus niku sapa niku? Iku lah. Beda yang kene kok njengung ngarep. Turunane Nabi Gede radane. Ngeten lho kula niku au bot-bote ditangisi kanca kula nggih ya. Kok nek dulinan iku aja ambare cilik-cilik, cek gak gampang nangis. Sing gede-gede ngene iki lho. Maksud kula mboten nangis kan dulin-dulinan ngoten. Nangis yo. Niku kula cara ngoten wis kasrane kula dikengken ngamar yo go sampean. Oh, awakmu iki dikongkon ngeramal ngono ah. Nama jomblomu ngono ah. Lah Niku lho sing dadi kemanten. oh nglamar. Nggih, sampean niku lak namine Pak Tombo sik. Nggih. Nah, lah nggih, yo go sampean jeng Tombo. Nggih. Lah nggih. Ah niku Sampean Nggih. nglamaraken kanca sampean nggih. kali yoga kula. Nggih. Oh, nggih nggih. Ah niku Ngene lho. nggih. Kula niki wong pawakan Ah. anak wedok. Mangkane Ibarate gedung gak nampi iwak. nggih nggih. Termasuk lamaran sampean iku kula trima. Nggih alhamdulillah nek sampean trima. Nggih. Dadi lamaran kula pun diterima. Nggih, tapi kula nggih njaluk tolong. Nggih napa? Nek saged pun suwe-suwe. Oh mboten suwe-suwe. Sebab pengaruh karo penggodhone niku Nggih kathah. kathah laris saniki ku nggih kathah. Nggih. Nggih sekali langsung lamar benjing langsung mriki lak saged ya. Dik, awakmu gurung tau urip berumah tangga. Napa? Mosok rek nglamar kanggo apa-apa. Paribasane gedang-gedang sak sopet. Wong cara nglamar niku lak mboten mesti mungkin benjing langsung dibleki ngoten dibedakaken montor. Bek Montor. kok gawakno selek nek utine gudange selek. Wonten. Dados niku kula pun sampean trima nggih. Nggih. Ya alhamdulillah nggih. Nggih. Langsung kula Oh. kanca kula sanjangi nek pun langsung mriki ngoten Nggih, nggih. nggih. Nggih kula nyuwun pamit mawon mboten suwe-suwe kula. Sampeyan nggih, Cid? Lho kula nggih Oh, nggih. nyiapaken pun kula sanjangi langsung jelek iki mriki ngoten lho. Kemanten sampe kesasa. Oh mboten. Nggih, sampeyan nggih mriku mawon. Lah nggih mriku wae sik. Nggih. Nggih, kan sampean pun mriku lho nggih. Lah napa? Nggih, pun pamit nggih. Saiki kula benjing mriki lak temen lho. Kedayaan wong si Kerajaan ya sampean. kedayaan wong situ cemes. Panjane wong anak iku ya ngene. Jojo iku ya padha karo welang ngene iki. Mbak Yune pawane kaya ngono, tapi jodone cithek. Lah adikne lho gurung ono sing arep ono. Nek awak dhewe wis gede. Kan iki wis gede. Kok iso dulingan anoman-anoman. Oh, arek iki dadakne. Anoman. Menim ben iku gawe rok sing landung niku lho. Lapa sih, Pak? Wah, ketok panumu lembek-lembek ngono lho. Oh, arek dadakne. Kok mesti sembarang dipaedo lho. Kan ngono wis gede. Mbok ya iso ngewangi bapak nek ditinggal nang sawah. Asak to belajar godhog banyu. Lah wis tak rewangi macul. Wedok iku aja macul. Lah gak apa-apa sih. Tandur dadak ngono lho. Gak iso aku nek dadak. Ngene, Cuk. Awakmu wis mulai dina iki aja kate bulinan. Lho lapo? Ngene lho. Sebab mangko ana wong mendayek. Jaluk awakmu. Heh? Ya apa, Pak? Jaluk awakmu. Aku dijaluk. Kok kena ta? Lho ya iya. Lho, goblok kira. Bapakne dilane goblok. Lho anak diengone kecilik sampe gede dijaluk wong kok dikekno. Maksudnya dijaluk gak tak kena to. Lha Kok niku kate dipek ujub. apa itu? Bojo. Dijak rumah tangga, ngono lho. Awakmu kan wis gede. Bojoku panganan apa sih, Pak? Ya kaspe dideplok mau dunder-dunder nek wis atos
disawatno nang bathukmu. Bojo panganan ana apa? Iku enak kok nek bojo iku. Oh, Heeh. dadi bojoku rasane enak. Iya kemeriuk ngene. Oh, bener iki. Mulai ngomong sing jelas ta, Pak? Maksude kok nek wis bojo, ana sing nyone awakmu, nukokno pakaianmu, awakmu wis ganjakane teko wong tuwa. Iya. Wah, yo gelem nek ngono aku. Ya gelem ae apa to kawula nek ambek wong lanang cerongowan. Lah jare wis gedhe. Yo, mangkane kon wis gak perlu dolinan. Umet-umet mlayu-mlayu kok kedokan. Lah kapan lo gawene? Mang ya wis tak kandhani. Nek iso ya aja suwe-suwe, dhek semua njaluk masalah rek anakku. Aku wis oleh bojo, awakmu bojo. Kone gandel melu tak pateni lho kowe. Lho. Sampeyan niku lha apa sih yuk? Gatel. Lho. Lho. Aku wis payu, awakmu gak payu. Awakmu gak payu, ya. Aja direken. Anggenku payu-payu, anggenku potonganmu lentung ngono. Lah, aku wis dilamar. Maksud adikmu kandhane ana, Dik. Aku ngono wis payu kan dipek wong ngono lho. Kok iso payu mek gindrang iku. Lho mlayu. Kok tambah nemen sih Pak praene, Pak? Lho. Nyene nek yamene gawe praene iki, nek awan gak dikelombot. Nanti ngomong apa sampean? Apa? Aku wis jange dadi manten. Aku wis jange nikah. Aku wis jange rabu. Lho temenan ta, Pak? Panjenengan, Pak. Ngomong iku aja kan tingkahmu kaya wong gudiket ngono. Iso kaya wong keroken ngono. Dik, aku kate dadi manten ngono lho. Dik. Aku arepe dadi manten. Aku sesuk wedi bek nyater iki. Ih, Pak kok ngono sih? Temenan ta, Pak? Temenan saiki tok lho dadi anakku lho. Adik meneh awas kon ya. Pak. Temen ta wis payu. Iya, aku duwe anak iki biyen mbokmu iku. Kae metu ngumum kate tak balekno maneh kae. Loh, kok arep, Pak? Ojo ngomong cok arep ngono lah, Nduk. Lah iya kate gaya apa? Enak. Anjane jodoh ki lak gak mesti sih. Ngono ta. Jodoh iku ana sing ditek, ana sing jero. Awakmu ae sing tak jaluk legowo atimu. Ya gak apa-apa, Pak. Anjene sing payu iku dhisik katene Iya. ya Wis lumrah tuwek dhisik. Senajan ayu aku. Iya. Tapi sing payu yo kaya ngene iki. Lho, sapa ro bae mari dipek bojo terus digawe wadal. Iki. Maksudmu kon iki lho, didolekno brengkesan ngono lho. Kapan iki, Pak, acarae? Ngene lho, Nduk. Awakmu lah iso ngriyak. Iso. Timbangane bapak iki ngetokno dhuwit ngongkon wong, luwe becik iki ramuten dhewe. Ngono ah. Pacakono dhewe. Kok dipacaki lho. Dirias. Lah iya dipes. Yo sing ngono tak njupuk alat-alate, Pak. Oh iya, nek iso ya jukukno pecok. Dimecok kena ah. Maksude iku lho sing gawe ngene iku lho. Iya, sing tak Ya, jukukno. jukukno. Ono cok, tingkahmu lho. Nek pacake kemanten tingkahmu tak kebelah kono. Pandar muga wong melaten gak duwe mantu kaya ngene. Riko sing meteng sambato yuk lahir proton kaya iki bahaya. Dadi manti. Kamu Tenang. Sampeyan niku tak pacaki. Aku ganteng. Lho nggone. Niku. Lho. didengke iku lho. Ngono. Wedok iku lho sing primpen ngono lho. Apa rek? Sok nyangkem kodhok ngono gagane arek iki rek. Duwe Mbak Sito kok praene kok nyambe. Dek duduk nyambe. Apa? Angka. Di diri. Kok iso melok ae. Nduk, ojo get-get. Kok wis biasa. Iki lho gulune gampang pokak ro. Lah rambute. Loh, Guyon. Jane adikmu iku lak cek. Pak. Arek sih. Napa nek dikai godhong ae, Pak? Ya iyalah kemanten e. Cek surprise ngono Ya, Pak. ya, ya.
wong mae si mbayune. Tutup ana, Bro. Kate kok paten ya. Iya kliru yo mau. Kliru wong jenenge arek ku ya gopo. Ketok sing ngangkani telat. Ngene lho, Duk. Masalah. Apa sih, Pak? Ngene lho. Iya, ngene. Kalau cok melayu tak kok ditutupi melayu. Nih. Nah. Terus bapak yang jaluk tolong awakmu godhok banyu go mburi. Meneng lho ya. Kemandane teko. Ojo uker kae lah. Loh. Iki mah duduk jago lah. Susu. Oh, mantai ana bojomu. Pak, Nggih. awon-awon menapa kula niki pengiring. Oh, nggih. Kula mewakili sedherek kula. Nggih. Lah nek ngoten nggih mesti saking tolong diijabaken pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken dinten menika kula kajibah wakil saking keluarga kemanten kakung dinapa akad nikah sampun dipunlaksanakaken niki dengan mas kawin seperangkat alat sholat kalian masjidipun sepindah. Dek, Napa nih? kok masjid dikatutno, Dek? Tiang soge, Pak. Oh, Ya napa sampeyan? Seperangkat alat sholat kalian masjid. Langgare katutno. Langgare 3. Matamu. Lah, monggo sareng-sareng ndedonga mugi-mugi kemanten kekalih dados kemanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. amin. Ngasul rumah tangga, bahtera rumah tangga saged dados kaken-kaken lan ninen-ninen besok saged mlebet swarga sakloron. Allahumma amin. Aja suwe-suwe aku iki sedeng. Iya ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi kemanten rukun-rukun selalu. Nggih. Matur suwun, batin iki pun resmi. Pun resmi. Kula nggih ngeten. Sampeyan pun kondo rumiyin. Terus? Sampeyan teng minggu sampeyan gahar. Oh. Siapaken kali yuga. Nggih. Matur nuwun, Bapak. Wis tak pasrahno. Ya, ngomong sakarepmu. Apa sing bakal Ojo nyotot. Iki wis resmi dadi bojomu. Oh, nggih, Bapak. Tapi lho, aku wis pasrah karo Nggih. api elek. Ya, gak perlu
jogi le bapak iki wis nyerahno nang awakmu tok. Nggih. Api eleke bojomu iku wis pasrah awakmu. Nggih. Sementara iki aku tak ngerahno kanca-kancamu. Nggih. Awakmu wis bulan adu wong loro. Nggih. Terserah awakmu. Nggih. Aku tak nang buri nyerahno kanca-kancamu. Nggih. Lah nek diamput iku. Bapak, Kusale, sampean mriki apa? kok mambut ae? Kene lingkungan kene iki akeh sing ternak ayam. Oh. Makane benjamene mambu. Oh, nggih, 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 nggih. Nggih ngapunten, Pak, nggih. Ya. Bapak, mang jalane akeh UPT kok saiki ambu lengur. Anjane kene lak ijek kali gedhe sele. Oh. Akeh ulo liwat. Oh, akeh ulone. Iya. Oh, nggih. Gak usah geger-geger. Mboten. Wis. Lah kok mang gak ngene kok kulite kok nglontok rek. Lho sikile pecah-pecah ini. Ngecer jagung dari ndak tak pada gobak apa cak? Ampun cik sengit rek. Cik, bojoku. Apa, Bu? Aduh. Suarane kaya polopan. Apa, Bu? Dek, bojoku. Kan wis tresno temen karo aku. Aku ya wis tresno, Bu. Oh, dadi wis tresno temen. Sampamane kon takjak mlaku-mlaku nang pasar Tangunan mlaku kon gelem ta? Ya gelem, Bu, wong bojone kok. Oh iya. Sampamane kon gak takahi blonjo, kon tak glodek. Oh iya lah ya gak apa-apa, Dik. Wong lanang iku kewajibane ngekahi blonjo nang wong wedok. Saiki ngene lho rek ya wong awak dhewe iki kepengin roh praenmu. Praenmu kok legrek apa gak? Mbok ya dibuka, aku kepengin roh. Nek wong wedok ngono ora iso buka. Lah wajibe buka. Sing wajib buka ya wong lanang lho. Sing buka wong lanang. Ya iya sih. Aduh, Dik. Lah iya tak bukae wong aku kepengin roh kok. Aduh. Ampun. Ditowatek aku. Gak ngono kon niku wong wedok tak manuk labet to niku. Wah, nenek iki tak buka mbek tangan iso entek drijiku sing ana tak urike kekeris iki. Assalamualaikum, salam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah kok ngelontok rek. Salam. Anake wong dolan kaya dares kon niku. Kuwi iki rong dina kasih pendem goblok. Kok ngomong ambek bojone tok kaduk ngono. Kadun apane? Kok mang duduke iki kok saiki rembes.
awakmu kok aja kate kaya ngono lho. Lho, napa? Sing nglamar iku kancamu. Lho, nggih ngengken kanca kula jane. Ngomong kan nek nglamarno kancane oleh tumpuk. Lah nggih topo? Lah iki anakku. Lho. Dudu iki. Lho. Ayo nolong tas. Eh, Sudet to, Nduk. iki jenenge tumpuk. Takono wong sakmene kae iki ya iki tumpuk. Lho mangi gak dudu iku ora dek rada kuning ndek. Lho nek sing kuning nggih. Lho. Mangane wis siap. Oh wis ya. Lho. Ini nang kon mangan. Ya iki. Lho. Iki. Iki adikne. Lho topo kok? Iki adikne tumpuk. Sing sampe celuk sapa sing nglamar Mang? Di celamar Mukri. Kri kon nang mangan ya apa oleh nglamar? Ayo. Ya aku malah penokon nang omahe Pak Tumpuk. Lah iya. Ayo iki Pak Tumpuk. Lah iya. Kula Pak Tumpuk. Lah tumpuke lha iki. Ora apa. Wis saiki ngene wis. Apa? Aku lek oleh tumpuk wis burung gak manten-mantenan. Ya apa Pak? Manten-mantenan. Awakmu kate diwurungno gak dadi manten. Diwurungno. Donya tak gawe goncang nek Kon iku lho lindu angon iku. Lho, Nek. Lah sing endi lho? Lah kliru iku. Lah kok iso manuk labet kok sing tumpuk iki ya iki anakku. Wis gak Mangkane apa-apa, anak Gus. anak, Ya apa kok? Panjenengan memang iki aku durung judule karo arek iki. Sing disejo niku nggih sing niki. Sing iki. Pak. Iki adikne. Kliru. namine Frida. Prida. Lah iku yune. Jenenge tumpuk dadi salah paham. Iya. Wis gak apa-apa tak lakonane. Rene Dik, rene Dik, rene Bu. Rene Bu. Iki kulite gak wis metel. Aja pringisen kono tak tampuk sepatu kon lho. Lah jare Gus, metel iku Lah lho. iki sampamane lho aku dadi bojone wong iki. Iya, Iki iya. resana karo sing tuwa sing di anak ya apa rupane anakku. Paling ya kaya bego. Wis gak apa-apa wis. Ya wis ayo, gampang wis gak apa-apa. Wis, gak apa-apa. dateng kono. Sing penting pokoke awak dhewe iku ngono omahe maratuwa. Iya. Ayo nang gone Cabadi. Timbangane mben nonton nang gone Daras Cermi kadoan, ayo ditonton nggo kene. Iya. Sing ditanggap Lodrop karya baru.